lahir dan batin. Jawa sami-sami. Nadyan kala wingi sampun panggih wonten ing Segaran Nggih. tanggal 22. Nggih. Alhamdulillah niku saged sowan wonten Kaibon Kebon Sari. Kebon Sari. Wah, penggemar jenengan luar biasa. Luar biasa. Ah, rupa kaya ngapa nyatane tradisi wayangan bersih desa kalih napa niku Bakdo Kopat. Bakdo Kopat, Riyaya Kupatan. Nggih, mugi-mugi sedaya warga masyarakat wonten Kebon Sari dipun paringi karahayon kawilujengan. Amin, amin. Katebena panggoda pangrencana celakaken nugra ingkang agung. Amin. Amin. Mas Uncek, Mas Gareng, Nggih. sadurunge ngliput para warga, aku Nggih. pengen takok karo sampeyan. Nggih. Kowe mau kencanan apa ora masalah seragam? Pripun, Pak? Boten niku. Ya Mas Uncek nganggo seragam biru. Nggih. Kanca-kanca biru. Biru. Berarti kowe kuning gawane dalang awan mau dah. Ya ora? Ngeten, Bos. Piye? Kula niku manut karo eventipun. Evene piye? Kok manut event maksudnya? Bakdo Kopat. Bakdo Kopat. Nah, kopate bungkusnya apa? Bungkusnya ya janur. Janure rupane apa? Kuning. Ya ijoe blarak. Rupane kuning. Rupane Lah kuning. mulakno aku iki. Trep. Oh, Karo ngono. ipene kuning. Iya. Oh. Kuning Berarti- iki Piye? mudeng ora mergo kuning. Mergone. Kowe iki ngopo kok nesu karo kanca-kanca iki ngopo? Kandhani karo kanca-kanca. Kuning penggali Kuning. warga masyarakat Kebon Sari iki kuning kudu wening. Oh, Penggali. ngono. Kuning kuwi kudu wening pikire. Nah. Kowe iki biru karo rombongan iki biru. Heeh. Biru. Biru kuwi Kowe nandakne masyarakate wonten Kebon Sari iki guyub rukun. Biru bisa rukun sak lawase. biru. Yen Betul. ireng. Ireng lho, iki ciri khas masyarakat ana ing Kebon Sari kene irit, ireng. Iri dengki ora pareng lho rene. Mulane do guyub ora enek sedotan. Kaya kowe sak omahe ora omong-omongan. Awitena lagi nesonan kok apa ngomongan. Gandeng iki sing rawuh Ireng. iki, Bro. Ireng apa nek? Pupung Lho. aku rada mletik iki. Jane lorek. Lorek. Sing ngakon sapa? Yoga-yoga. Ora. Kon ngartekke dhewe. Wah, aku kok ora ngakon yoga ora. Lorek kuwi apa? Lorek kuwi. Lorek. Mudeng ora? Ora mulane aku takok. Lho. Lorek kuwi lho. Gumun. Lho. Kuwi rek ngono. Rek ki mas. Rek kok iso mas sih? Ora percaya kowe nang Jawa Timur arek-arek ku mas-mas. Ya. Elak iki. Ngartekne kok angel ram. Ora. Lah kowe gak iso ngantek kok terus aku mbok jejeg iki lho. Ala kae lorek-loreke sing nabuh kae. Pemusik. Iya. Iki sing rawuh panitia komplit. Sapa ae? Ketuane Bapak Aji Utomo, Terus Bapak Sriyanto, Bapak Purwadi. berarti apal temen Mas? Pak Wardi. Lho, sing nganggo blangkon kae, Kae Pak. ben didusi kae Pak Mudin. Aku tak adus dhewe aku. Aku tak adus dhewe aku. Lho terus tak didusi Pak Mudin iki lho. Ayo, nganggo londo gelem Ora ra. kok apal temen Lho apa? panitia. Ya ini sendi asmane sapa? Lho, wong iki serawung penting. Wong iki serawung nggo njembarake rejeki. Silaturahmi iki aja nganti pedhot. Ngragetke paseduluran. Pasaduluran. Lho. Dikira mung awuran no. Nah, Pak Purwadi sing ndi? Bapak Aji Utomo ki ketua panitia. Ya. Pak Aji Utomo sing niku. Bapak Sriyanto. Ayo, Pak Sri Mulyono. Oh, soken. Walah. Pak Purwadi. Kleru. Tenanan ora kowe iki. Pak sampeyan ganti jeneng ya ora kabar kan. Kok ganti jeneng iki lho. Lah dhisik asmane Pak Purwadi. Lah saiki Pak Haryo. Saiki Pak Haryo. Pak Wardi iki. Iki Pak Darussalam. Kok iso Pak Darussalam iki Pak Mudin, nggih Pak. Ya Pak Mudin masa asmane Darussalam kaya masjid. Sapa iki? Ayo.